Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mustafa wa ala alihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Allahumma inni asbahtu minka fi ni'matin wa afiyatin wa sitrin fatim alayya ni'mataka wa afiyataka wa sitraka fid dunya wal akhirah, amma ba'du. Para bapak, para ibu, sedaya ingkang kula hormati, kita mlebet teng surat Al-Fatihah ayat gangsal 67 insyaallah. Nggih, Mas. Alhamdulillah. Monggo sesarengan kita waos surah Al-Fatihah lajeng kita untuk raditu billah. Monggo kita doakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Para bapak ibu sekalian yang kula hormati, kalau wingi sampun kita bahas mengapa disebut Al-Fatihah, mengapa disebut pembukaan. Yang pertama, karena tertera di dalam mushaf Al-Qur'an menika wonten teng ajeng piyambak. Pintu itu selalu ada di depan. Kemudian baru buka wonten Al-Baqarah, wonten surat-surat liyanipun. Yang kedua, alasannya kenapa disebut Al-Fatihah, karena pertama di dalam salat nika waosipun Al-Fatihah. Sasampunipun takbir, lajeng doa iftitah, lajeng nembe maos surat Al-Fatihah pembukaan. Surat Al-Fatihah ugi disebut surat As-Shalah. Surat As-Shalah. Kamu baca surat apa? Surat As-Shalah. Surat As-Shalah menika nggih surat Al-Fatihah menika nggih. Tapi kurang familiar, kurang sering terdengar nggih Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kalau wingi sampun kita bahas ayat setunggal, ayat kali, ayat 3, ayat sekawan nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin sudah kita bahas Alhamdulillahirabbil alamin sampun, Ar-Rahmanirrahim sampun, Maliki yaumiddin sampun insyaallah. Kita mlebet teng ayat gangsal. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka, hanya kepadamu, na'budu, kami menyembah, kami beribadah, wa iyyaka, dan kami, dan hanya kepadamu, nasta'inu,
kami minta pertolongan. Nggih. Kathah ulama ingkang ngendika intinipun Al-Fatihah menika wonten teng ayat gangsal. Intinya Al-Fatihah itu ada di ayat 5. Nggih. Karena begitu pentingipun ayat gangsal menika Bapak Ibu sekalian. Hanya kepada engkau, hanya kepadamu kami beribadah. Hanya kepadamu dan hanya kepadamu kami meminta pertolongan. Mekaten. Wonten teng surat menika, ibadah menika mboten kenging dipun campur-campur. Dicampur-campur kagem Gusti Allah mawon ibadah menika. Mboten kenging aku nyembah Gusti Allah ya nyembah liyane nika mboten kenging. Nggih, niku iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kenapa tidak boleh? Karena ibadah menika aslinipun menika menghinakan diri. Ibadah menika aslinipun menghinakan diri Bapak Ibu sekalian. Nggih. Mila Kanjeng Nabi ngendika, aqrabu ma yakunul abdu mir rabbih fa huwa sajidun. Posisi ingkang sae celak kali Gusti Allah menika rikala kita sujud. Rikala kita sujud menika posisi ingkang paling sae Bapak Ibu sekalian. Anggota tubuh yang paling mulia di kita menika inggih menika sirah kepala itu paling mulia Bapak Ibu sekalian. Kalau yang paling mulia menika ditempel ke ingkang paling boten mulia inggih punika lemah, berarti dia itu sedang berdekat-dekat, sedang menghinakan diri kepada Tuhan. Niku ingkang paling sae. Bila Kanjeng Nabi ngendika fa'aktsirud du'a, maka perbanyaklah membaca doa ketika sujud menika. Nggih. Terus yang paling mulia menika sirah Bapak Ibu, kepala. Kepala itu paling mulia di antara anggota tubuh kita yang lain. Yang paling mulia saja ditempelkan di tanah. Itu yang paling bagus, posisi yang paling bagus ketika kita berdoa. Nggih, fa'aktsirud du'a, maka perbanyaklah membaca doa. Bapak Ibu sekalian, ingkang kula hormati, menghinakan diri kepada Tuhan menika angsal. Yang tidak boleh adalah menghinakan diri kepada makhluk menika ingkang boten kenging. Boten kenging. Mila ibadah menika intinipun wonten 3. Setunggal ingkang disebut mahabbah. Cinta Bapak Ibu sekalian. Ingkang angka kalih menika khudu. Khudu menika tunduk patuh. Nggih. Yang kedua itu ada kepatuhan. Ingkang angka 3 menika wedi, khauf. Nggih. Mahabbah yang pertama, yang kedua itu ada ketundukan, ingkang angka 3 menika wonten khauf, ada takut. Menika ngendikanipun Imam Ibnu Katsir. Menawi kita pirsani Bapak Ibu sekalian, para abdi dalem teng kraton misalipun nggih, dia berjalan napa namanya ngesot nih nggih napa namanya untuk ketemu dengan Sri Sultan misalipun menika. Kenapa mau begitu? Yang pertama karena cinta, cintanipun. Yang kedua itu karena tunduk patuh. Yang ketiga itu karena takut, karena takut. Kita gisami Bapak Ibu sekalian. Kita nyembah kali Gusti Allah itu karena remen, karena cinta kepada Gusti Allah Bapak Ibu sekalian. Nek mboten wonten cinta, kita niku mboten badhe salat, mboten badhe ibadah dumateng Gusti Allah. Mboten badhe ibadah. Ingkang angka kalih, kenapa kita salat? Kenapa kita ibadah? Karena kita itu khudu, kita itu tunduk dumateng Gusti Allah. Nggih.
Ingkang angka 3, kenapa kita itu sholat beribadah yang lain? Karena kita ajrih. Ada siksa Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang tidak mau tunduk. Makanya kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nah, ibadah menika hanya kepada Gusti Allah mawon. Kenapa diartikan hanya Pak Jamal? Karena niku diwalik kalimatipun. Iyyaka tengajeng lajeng na'budu. Aslinipun mboten mekaten. Aslinipun menika na'buduka iya. Aslinipun mekaten kalimatipun. Lalu dibalik berarti kata menggunakan kata hanya kepadamu kami menyembah. Ngaten nika menawi teng sinau bahasa Arab sithik-sithik. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Kita pirsani. Setelah beribadah lajeng kita nembe nyuwun dumateng Gusti Allah. Setelah beribadah kita itu nyuwun dumateng Gusti Allah Bapak Ibu sekalian. Dados syaratnya meminta itu kita ibadah rumiyin. Syaratnya meminta kepada Gusti Allah menika kita syaratnya meminta itu kita ibadah rumiyin. Sujud, salat, nglampahi napa-napa mawon ibadah lajeng kita nembe nyuwun kepada Gusti Allah. Baru kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Nika ingkang disebut nasta'in. Nasta'in itu meminta. Kenapa disebutkan kami Pak Jamal? Padahal yang menyembahkan saya. Iyyaka na'budu. Hanya kepada Engkau kami. Mboten saya. Hanya kepadamu saya beribadah mboten, tapi kami. Loh, yang beribadah itu saya Pak Jamal, bukan kami. Seolah-olah menawi kami menika rak kathah. Kami menika kathah. Seolah-olah kami ini adalah bagian dari manusia-manusia yang hina, sedang menghinakan kepada Engkau ya Allah. Kami menika nggih kita sedaya Bapak Ibu sekalian sedang menghinakan kepada Allah. Kami ini banyak dosanya sehingga kami itu perlu mengabdi kepada Engkau. Perlu bersujud kepada Engkau, perlu berdoa kepada Engkau, perlu ruku kepada Engkau. Makaten Bapak Ibu sekalian. Nah, niku puncakipun surat Al-Fatihah wonten teng ayat gangsal. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bapak Ibu sekalian, ingkang kula hormati, dados kita nika na'budunipun dumateng Gusti Allah. Nasta'inipun menika nggih sami dumateng Gusti Allah mawon. Enggak ada spidol ya Pak ya. Lupa ya. Nggih. Wonten tiyang ingkang iyyaka na'budu iyyaka nasta'inipun dumateng Gusti Allah. Ning wonten tiyang ingkang iyyaka na'budunipun dumateng Gusti Allah, nasta'inipun boten dumateng Gusti Allah. Wonten sing ngaten niku Bapak Ibu sekalian. Kita lihat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dumateng Gusti Allah sami niku ingkang disebut tiyang mukmin kita sedaya. Nggih. Nyembahipun dumateng Gusti Allah, nyuwunipun dumateng Gusti Allah. Wonten tiyang ingkang nyembahipun Gusti Allah ning nyuwunipun boten dumateng Gusti Allah nika ingkang disebut tiyang musyrik. Tiyang musyrik. Nggih. Wonten ugi ingkang angka 3 boten nyembah dumateng Gusti Allah ning nyuwunipun dumateng Gusti Allah. Wonten sing ngaten niku. Boten nyembah Gusti Allah ning nyuwunin kan Gusti Allah niku disebut tiyang munafik. Tiyang munafik. Wonten ugi ingkang kalih-kalihipun boten nyuwun kali Gusti Allah, tidak beribadah kepada Allah dan tidak meminta kepada Allah Subhanahu wa taala niku ingkang disebut kafir. Kula bali. Ada orang yang menyembahnya Gusti Allah,
dan memintanya kepada Gusti Allah nika disebut mukmin. Ada orang yang memintanya kepada Allah, beribadahnya kepada Allah, memintanya boten dumateng Gusti Allah, nika musyrik. Wonten tiyang ingkang boten nyembah dumateng Gusti Allah ning nyuwunin pun kali Gusti Allah niku munafik. Angka sekawan boten nyembah Gusti Allah lan boten nyuwun kali Gusti Allah nika ingkang disebut kafir. Dados wonten tipe manusia, 4 tipe manusia menika. Wonten teng iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bapak Ibu, kita insyaallah nyuwunipun dumateng Gusti Allah lan nyembahipun dumateng Gusti Allah mawon wonten mawonipun. Karena menggunakan iyyaka yang dibalik menika. Masya Allah. Dalam sangat menika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in menika. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nggih. Nika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kita mlebet teng ayat 6-ipun. Ihdinas siratal mustaqim. Wonten ayat setunggal menika kita memuji dumateng Gusti Allah. Angka kali ayat kali gisami alhamdulillahirabbil alamin. Ayat 3 gisami arrahmanir rahim. Ayat sekawan gisami maliki yaumiddin. Lajeng ayat gangsal gisami iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lajeng ayat 6 menika mboten. Ayat 6-ipun menika nyuwunipun kita dumateng Gusti Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Memuji dulu 4 kali, lajeng yang kelima itu baru meminta pertolongan. Niko dados etika, dados adab. Ketika kita berdoa nyuwun dumateng Gusti Allah menika memuji rumiyin Bapak Ibu sekalian. Memuji rumiyin adabipun, etikanipun kita ndonga dumateng Gusti Allah. Wonten teng ayat lainipun liyanipun menika falahul asmaul husna fad'uhu biha. Gusti Allah kagungan asmaul husna fad'uhu biha, maka mintalah dengan menggunakan asmaul husna. Saderengipun nyuwun panjenengan dungorin Bapak nyuwun ngendika rumiyin ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Ghani yang Maha Kaya ya Razzaq yang Maha memberi rizki ya Halim yang lembut, ya Latif yang lembut. Nembe nyuwun Bapak Ibu sekalian niku etikanipun nyuwun dumateng Gusti Allah. Memuji rumiyin. Teng Al-Fatihah memujinipun ping sekawan. Ping sekawan. Bahkan kalau dimasukkan ayat gangsalipun 5 kali. Ayat 6 baru kita meminta. Bapak Ibu sekalian, ingkang kita suwun menapa? Ingkang kita suwun menika ihdina. Apa yang kita minta? Hidayah. Ingkang kita suwun menika hidayah. Nggih. Hidayah nyuwun ngapunten. Hidayah itu diberikan kepada siapa Pak Jamal? Hidayah menika sifatipun umum, siapa-siapa diberi. Ngaten nika. Siapa saja yang diberi, semua diberi. Manusia diberi, manusia diberi. Hewan diberi, hewan diberi. Hewan menika pikantuk hidayah Bapak Ibu sekalian. Hidayah menika petunjuk. Nggih. Bapak Ibu sekalian monggo mangpirsani. Cacing. Pirsa cacing Bapak Ibu sekalian. Cacing menika binatang ingkang penciumanipun paling tajam. Cacing niku ingkang paling tajam niku cacing Bapak Ibu sekalian. Nggih, cacing. Nek nika Pak polisi menika menawi biasanipun ngajak anjing nggih. Anjing menika karena anjing itu nomor kali penciumannya yang paling tajam. Yang paling tajam niku cacing. Cacing. Loh,
misalkan wonten napa tiyang beton napa dicium kali anjing nika nggih. Wah, ini bawa narkoba ngaten nika. Kok Pak polisi mboten bawa cacing? Tak wagu angel nggih ngaten nika bawa cacing ngaten nika. Maka membawanya anjing yang gampang. Padahal nika mau ingkang paling tajam menika inggih punika cacing. Begitu ada orang dikubur karena sudah meninggal, jarak 1 kilometer cacing sampun saged mencium. 1 kilo loh Bapak Ibu sekalian. 1 kilo dikubur teng pundi menika nggih. Cacing itu bisa mengetahui dengan penciumannya. Niku naminipun hidayah. Hidayah dumateng cacing. Nah, ngaten nika Bapak sekalian, ning bahasanipun menika ilham. Diberi petunjuk. Ngaten nika. Terus ketika orang masuk ke dalam liang kubur karena bangkai dianggap sebagai bangkai nggih jenazah menika dari jauh 1 kilo kali kilo menika marani Bapak Ibu sekalian. Karena penciumannya. Siapa yang memberikan petunjuk itu? Gusti Allah. Berarti Gusti Allah memberikan petunjuk kepada hewan Pak Jamal. Iya, memberikan petunjuk kepada hewan. Pohon Bapak Ibu sekalian, apakah diberi petunjuk? Sami Bapak Ibu sekalian. Nggih. Panjenengan nandur pelem, nggih. Lajeng let 1 meter andul kambil. Nggih, andul kambil. Niku mangke thukulipun boten klentu wohipun. Mangke ingkang kambil wohe pelem niku mboten wonten. Terus tidak tertukar Bapak Ibu walaupun di tanah yang sama disiram dengan air yang sama menika tetep mawon. Niku yang ingkang disebut hidayah untuk tumbuhan. Sekarang manusia Bapak Ibu sekalian. Manusia menika harus mengejar hidayah. Hidayah menika ibaratipun sinar matahari. Sinar matahari menika teng pundi-pundi wonten sinar matahari. Pagi dugi sonten menika wonten sinar matahari. Nah, sinar matahari itu tidak akan bisa berbelok masuk ke dalam rumah kita, masuk dalam kamar kita mboten saged. Untuk bisa dapat sinar matahari piyantun menika kedah medal, harus keluar dari rumah. Nah, harus mengejar hidayah. Jadi hidayah itu harus dikejar. Nggih. Supaya mendapatkan hidayah harus keluar rumah, nanti kena sinar matahari. Tiang ingkang pikantuk hidayah menika disebut taufik. Nggih. Orang yang tergerak hatinya untuk mendapatkan hidayah niku disebut taufik. Mila sering disebut billahit taufik wal hidayah. Sakjanipun aslinipun menika billahil hidayah wat taufik. Aslinipun menika kedahipun hidayah rumiyin, lajeng piyambakipun ngoyak pikantuk menika disebut taufik. Menika Bapak Ibu sekalian. Apa yang kita minta? Petunjuk Bapak Ibu sekalian. Nyuwunipun petunjuk Bapak Ibu sekalian. Hidayah saking Gusti Allah. Pak Jamal, kita ini kan sudah Islam. Kok masih tetap meminta hidayah? Masih tetap meminta hidayah. Paling boten kita nyuwunipun menika ping 17 dalam 24 jam. Waos ihdinas siratal mustaqim. Salat 1 rakaat, 2 rakaat terus sampai 17 rakaat. Niku diwaos minta terus Bapak Ibu sekalian. Pertanyaanipun, adakah orang yang sudah dapat hidayah terus kemudian dapat hidayah terus ngaten nika? Mboten Bapak Ibu sekalian. Hidayah menika bisa kadangkala hilang. Bisa hilang Bapak Ibu sekalian. Nggih. Wonten tiyang ingkang wawunipun menika Islam. Lajeng piyambakipun murtad wonten? Wonten Bapak Ibu sekalian. Wonten dumai Indomie
Napa beasiswa nggih, menawi dan sebagainya dan sebagainya. Banyak Bapak Ibu sekalian. Mila kita nyuwunipun menika 17 kali minimal. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal. Nyuwun hidayah. Minta hidayah, minta petunjuk kali Gusti Allah. Masya Allah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Hidayah ingkang kados pundi Mak Jamal? Hidayah ingkang teng sirat. Nggih. Ihdinas sirata. Apa itu sirat? Nggih. Sirat menika jalan yang pasti lurus. Nika disebut sirat. Nggih. Siratal mustaqim. Nggih. Wonten teng bahasa Arab menika wonten ingkang disebut sabil. Sabil ke jalan. Nggih. Wonten ugi torik. Menawi panjenengan haji umrah biasanipun asal torik ya haji, torik haji, torik. Ada nih ya, suruh kasih jalan. Apa bedanya? Sabil, torik, syari, lan sirat. Nggih. Menawi sabil menika jalan kecil kados jalan teng kampung menika sabil. Jalan yang kecil. Jalan yang kecil itu tidak semuanya menunjuk kepada kesaenan. Wonten ugi mlipir-mlipir tekan dugem. Oh, dugem nika nggih. Ya, jalan tidak semuanya menunjukkan kepada kebaikan. Ngaten nika menawi sabil nggih. Nggih. Lajeng wonten syari menika mergi ageng malih syari Ahmad Dahlan, syari Malioboro misalipun lebih besar daripada gang kampung menika. Nek nika jalan napa naminipun menika nggih? Jalan Patok Negoro menika sabil nggih, kecil nggih. Menawi syari menika ageng. Syari menika ageng. Jalan Diponegoro, syari Diponegoro, syari Malioboro nggih. Syari Ahmad Dahlan. Nah, ini syari, jalan raya. Nggih. Wonten ugi torik. Torik itu juga jalan. Nggih. Apa itu torik? Torik menika salah satu jalan di dalam jalan tol. Di jalan sirat. Wonten teng sirat menika ada namanya torik, jalan kecilnya ngaten nika. Mbok menawi napa nggih? Nek teng ring road menika napa Pak? Jalur lambat nggih kira-kira nggih. Kira-kira jalur lambat lah gitu ya, mempermudah. Nah, menawi sirat menika jalan ageng tur mesti bener. Ageng lurus tur bener nika ingkang disebut sirat. Nggih. Jadi jalannya besar ngaten. Menawi sabil torik syari menika wonten si ubeng-ubeng ngaten niku nembe mangke mlebet teng mriki. Teng jalan besarnya, jalan siratnya menika, karena jalan ini yang pasti mengarah kepada kebenaran. Nika ingkang disebut sirat. Nggih. Dados ingkang kita suwun menika jalan mergi ingkang betul-betul mangke sampai dugi dumateng kebaikan kesaenan. Siraton tambah al-mustaqim. Nggih. Mustaqim menika istiqomah. Qoma yakumu iqamatan menika artosipun ngadeg. Nggih. Menawi nyuwun lurus menika disebut istiqomah. Nyuwun supaya jalan kita itu lurus maka disebut istiqomah. Wonten nggih Ibu istiqomah nggih nyuwun ngapunten. Dados ingkang kita suwun menika ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami menika kita sedaya
Bukan aku, tapi kami. Kepada apa? As-sirata, jalan menika ingkang ageng, ingkang mesti bener. Nggih. Al-mustaqim. Mboten nyuwun kita nika mboten ihdinas sabil mboten. Ihdinat thoriq mboten. Tapi sirat Bapak Ibu sekalian. Sirat itu yang pasti jalan itu menuju kebaikan. Nika ingin disebut sirat. Jalan besar, lurus, lajeng di depannya itu mesti kebaikan, nika sirat. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Kita sedaya menika minta kepada Allah Subhanahu wa taala, sering-sering minta dengan berdoa ihdinas siratal mustaqim Bapak Ibu sekalian. Karena kita tidak tahu, walaupun sudah ada di dalam jalan kebenaran, rajin sholat, rajin tahajud, rajin tadarus, ning ingkang jenenge setan menika nggih nggodho terus Bapak Ibu sekalian. Nggodho terus awake dhewe menika. Diwisiki nggih. Diwisiki rasa salat rapopo. Engko ya tetep sugih misale pun ngaten. Misale pun ngaten. Oh iya ya ora salat rapopo. Ngoten nika. Naudzubillah, tsumma naudzubillah min dzalik. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, jadi meminta untuk tetap diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ihdinas siratal mustaqim. Nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita lajengaken ayat terakhir. Jalan ingkang kados pundi Pak Jamal? Dijawab, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Siratal ladzina jalan alladzina inggih punika ingkang wonten tiang-tiang an'amta yang telah diberikan nikmat oleh Gusti Allah alaihim terhadap tiang-tiang menika sinten mangke kita jelasaken lan sanes mergi ingkang dipun lampahi tiang-tiang ingkang pikantuk bendu. Napa nggih bendu nggih? Marah, dimarahi oleh Gusti Allah. Waladhdallin dan bukan pula jalan yang orang-orang dilalui oleh orang-orang ingkang tersesat. Nggih. Dados jalan lurus menika teng-tengen wonten tiyang ingkang menggok Bapak Ibu sekalian. Menggok. Nggih. Menggok kenapa menggok nanti insyaallah kita sampaikan. Wonten sing menggok kanan, wonten ingkang menggok kiri. Nggih. Sebelah kanan itu adalah orang yang dimarahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dimarahi, dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ke kiri itu adalah orang-orang yang tersesat. Tersesat. Kenapa ada orang yang dimarahi? Kenapa ada orang yang tersesat? Nanti insya Allah kita sampaikan. Kita mlebet rumiyin teng tiang ingkang pikantuk. Tiang ingkang pikantuk nikmat. Sinten ingkang pikantuk nikmat menika wonten sekawan. Wonten teng surat An-Nisa ayat 29. Wa may yuti'illaha war rasula faulaika alaihim wa may yuti'illaha war rasula faulaika ma'al ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wasyuhada'i was-salihin. Wonten sekawan tiyang ingkang pikantuk nikmatipun Gusti Allah. Lan tiyang sekawan menika ingkang kita suwun dados kanca kula, kanca kita sedaya teng surganipun Gusti Allah. Siapa saja yang empat itu Pak Jamal? Setunggal. Para nabi. Para nabi nika pikantuk nikmatipun Gusti Allah. Walaupun di dunia berat sekali. Kanjeng Nabi nika berat sekali Bapak Ibu sekalian gesang teng dunia menika.
dikuyo-kuyo, dibuli, dilempar batu, diludahi, mau dibunuh, berat Bapak Ibu sekalian. Badhe nglampahi ibadah dumateng Gusti Allah berat. Kanjeng Nabi menikah. Kita mboten Bapak Ibu sekalian, tidak ada alasan kita untuk tidak sholat berjamaah. Mboten alasan. Wonten panjenengan saking griya nika diansam ora entuk sholat nang masjid. Nek sholat nang masjid tak bunuh. Mboten wonten Bapak Ibu sekalian. Mboten wonten ta? Mboten wonten. Kenapa kita tidak tergerak untuk berjamaah di masjid, sholat ibadah? Mboten wonten. Yang menghalangi kita untuk beribadah niku mboten wonten Bapak Ibu sekalian. Nggih. Setunggal para nabi, wow nggih. Angka kali wasiddiqin, orang-orang yang benar. Orang-orang yang benar dan yang membenarkan agama Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Para sahabat. Masya Allah. Mila salah satu sahabat diberi gelar As-Siddiq. Inggih punika Abu Bakar. Abu Bakar mboten ngangge logika. Begitu diucapkan oleh Rasulullah langsung saya percaya. Ngoten niku Bapak Ibu sekalian. Nek kita mikir riyin. Abu Bakar, mau bengi aku ditindak ke Gusti Allah teng Palestina. Berapa lama? 1 malam. Lalu subuh sudah sampai sini. Napa ngendikan ini Abu Bakar? Saya percaya. Nek kita mikir riyen nggih Bapak Ibu sekalian nggih. Nek kita mikir riyen Bapak Ibu sekalian, Abu Bakar mboten, langsung percaya. Niku imannya Masya Allah. Imannya hebat sekali. Panjenengan wonten intang guru ustadz kiai ingkang ngendika, para jamaah, salat jamaah menika 27 derajat. Opo? Ngoten niku Bapak Ibu sekalian. Banyak yang tidak langsung percaya dumateng para ustaz, para kiai menika. Ngoten niku. Abu Bakar mboten Bapak Ibu sekalian. Langsung mengiyakan, langsung percaya. Mila disebut As-Siddiq. Nggih. As-Siddiq, Masya Allah. Abu Bakar As-Siddiq, Masya Allah. Angka 3 Bapak Ibu sekalian. An'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada. Wasyuhada menika inggih menika tiang-tiang ingkang pejah syahid. Ini kita diminta untuk berteman dengan para nabi. Tidak bisa Pak Jamal, para nabi sudah sedos danten. Lalu suruh berteman kepada para siddiqin, para sahabat nyusapun mboten wonten. Lalu diminta untuk bersahabat, berteman dengan syuhada, orang yang berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Menawi kontakipun berperang, saat nikah pun boten-boten tiyang ingkang perang. Berarti sudah enggak ada Pak Jamal ingkang syuhada. Mila wonten alternatif yang keempat inggih menika wassolihin. Tiang-tiang ingkang soleh Bapak Ibu sekalian. Kita diminta untuk bergaul, berteman, berinteraksi kali tiang-tiang ingkang soleh. Mila disusun dalam sebuah lagu, berkumpullah dengan orang soleh. Wonten Ibu. Ada lagunya Bapak Ibu sekalian. Karena memang mengambil dari ayat menika. Orang soleh kumpulana gitu. Wassolihin, kumpul kali tiang soleh Bapak Ibu sekalian. Nah, ulaika wahasuna ulaika rafiqa, itu adalah sebaik-baik teman. Sebaik-baik teman ini tiang soleh Bapak Ibu sekalian. Mila saya itu remen ngempal kali panjenengan sedanten karena saya yakin panjenengan niku tiang soleh sedanten. Mangke dados kanca teng mriki, mangke dados tangga kita teng surganipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Niku tiyang soleh Bapak Ibu sekalian. Tiyang soleh. Tiyang soleh menika kados pundi Pak Jamal? Tiyang soleh menika tiyang ingkang piyambakipun sae lan ngajak kesaenan. Niku tiyang soleh. Tiyang soleh niku piyambakipun sampun sae.
Saya menika wonten sekawan. Saya menika wonten sekawan Bapak Ibu sekalian. Tiyang soleh menika wonten sekawan kesaenan teng lebetipun. Ada 4 kebaikan di dalam tiyang soleh menika. Apa saja Pak Jamal? Tunggal ingkang disebut thayyib. Bang thayyib enggak pulang-pulang. Thayyib menika saya artosipun. Maksudipun saya katosipun di saya fisik kesehatanipun nika ingkang disebut thayyib. Dados menawi panjenengan sehat seger menika nggih soleh. Soleh dari sisi fisik. Nah, ngaten nika. Panjenengan menawi wonten senam nggih, lansia nggih tak wonten nggih Bu. Senam menika panjenengan sabuk soleh menika. Soleh secara fisik. Nggih, nika soleh Bapak Ibu sekalian. Bapak-bapak wonten olahraga napa Pak goes, jalan kaki nggih. Nika nggih soleh Bapak Ibu sekalian. Setunggal. Setelah fisiknya baik, lalu muncullah kebaikan teng lebetipun. Yang dia pilih kebaikanipun menika. Nika disebut khair. Wonten Pak khair. Nggih. Khair menika nyuwun ngapunten Pak khair. Khair itu kebaikan yang dipilih. Menawi wonten sae mboten sae pilih ingkang sae menika khair. Menawi wonten ingkang sae lan langkung sae pilih ingkang langkung sae menika khair. Terus kebaikan yang dia pilih. Dia pilih. Saya milih yang A karena paling baik di antara yang baik. Menika khair piyambakipun menika. Nika angka kalih. Terus tiang soleh itu mesti wonten khairipun. Lajeng ingkang angka 3 Bapak Ibu sekalian, setelah ada khair piyambakipun menika dimangertosi sebagai orang baik. Dimangertosi sebagai orang baik disebut ma'ruf. Ma'ruf. Nggih. Ma'ruf itu artinya baik sami, nggih. Orang soleh itu mesti ma'ruf. Orang lain tahu, oh si A menika tiyang sae. Nika disebutipun ma'ruf. Ma'ruf nggih, ini nama orang semua menika. Nama orang semua nggih, masyaallah nggih. Dari thayyib, khair, ma'ruf, sholih nika nami yang standar. Terakhir wonten teng lebetipun tiyang sholih menika wonten kesaenan setunggal malih. Ning kesaenan ingkang terakhir menika boten wonten maknanipun menawi boten wonten nika. Tidak akan pernah bermakna ingkang 3 nika saderengipun menawi boten wonten ingkang terakhir menika. Nika nggih sae. Apa itu Pak Jamal? Yang disebut ihsan. Ihsan menika kebaikan. Sae Bapak Ibu sekalian. Ihsan itu apa? Ihsan menika kesaenan miturut Gusti Allah. Mboten kesaenan menurut menungso mboten. Kesaenan miturut Gusti Allah niku disebut ihsan. Nggih. Wonten tiyang saya itu yang penting baik kepada istri, kepada suami, kepada anak, kepada tetangga. Baik ngaten nika. Ra salat rapopo. Wonten sing ngaten nika Bapak bisa teng Jawi menika. Niku mboten ihsan ngaten nika. Bukan ihsan, karena kebaikan menurut Gusti Allah menika, ini kebaikan ingkang betul-betul saking Gusti Allah. Ingkang disebut ihsan menika, mboten kebaikan menurut manusia. Bukan kebaikan menurut manusia. Nggih, nika ingkang disebut ihsan. Dados tiyang ingkang soleh menika ngempalaken sekawan kesaenan. Nika wau. Sekawan kesaenan. Nggih, yang pertama ada thayyib, yang kedua ada khair, yang ketiga ada ma'ruf, yang keempat ada ihsan. Mereka ngempal dados setunggal nika ingkang disebut sholih. Masya Allah nggih. Mila Bapak Ibu sekalian nggih. Muhsin itu berasal dari kata ihsan. Hasana yuhsinu ihsanan fa'ilipun muhsin.
pelakunipun naminipun muhsin. Jadi sama ihsan dengan muhsin menika sami. Nggih. Jadi kebaikan itu di mata Allah Subhanahu wa taala disebut ihsan. Tiyangipun naminipun muhsin. Wonten Mbah Muhsin nggih almarhum. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Bapak Ibu sekalian kita ingkang kula hormati, kita lajengaken. Dados kita dipun suwun bergaul baik kepada orang-orang soleh. Bergaul kepada orang soleh. An'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin. Sholihin. Tidak pernah bertemu dengan nabi kita, tidak pernah bertemu dengan para siddiqin, tidak pernah bertemu dengan para syuhada. Ning tesi wonten tiang-tiang soleh, Bapak Ibu sekalian. Maka bergaulah dengan tiang-tiang soleh menika. Bergaulah tiang yang sae nika. Teman yang baik itu adalah teman yang bisa mengajak kebaikan. Nih, tiang yang bisa mengajak kebaikan menika Bapak Ibu sekalian. Karena menika wau kanca teng mriki ning dados tangga mangke teng surga. Ngoten niku Bapak Ibu sekalian, mikiripun mekaten. Dados sampun kok urusanipun dunya mawon nggih, tapi mangke teng akhiratipun pripun menika kedah kita pikiraken nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, tadi dawa niki nggih. Nah, terakhir wonten teng surat Al-Fatihah menika dipun tegesaken kali Gusti Allah. Tiang yang mendapatkan kenikmatan menika sampun kita jelasaken ning boten tiang ingkang niki lho. Nah, Gusti Allah kinten mangkatan yang tidak seperti apa? Ghairil maghdubi, orang-orang yang dibenci, maaf, orang-orang yang dimarahi sanes dibenci, orang-orang yang dimarahi, dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala dan bukan orang yang tersesat. Kita pirsani. Mengapa ada orang yang dibenci? Mengapa ada orang yang tersesat? Nggih. Kalih faktoripun Bapak Ibu sekalian. Menika mboten nyebataken agama tertentu, tapi perilaku tiangipun nggih. Teng tafsir kathah disebutaken ingkang maghdub, yang dimarahi oleh Allah, yang dimurkai Gusti Allah menika tiang Yahudi. Tapi bukan agamanipun, tapi perilaku tiangipun. Tidak menjelek-jelekan agama mboten. Tapi tiangipun maghdub, yang dimarahi menika tiang Yahudi. Walad dolin yang tersesat menika tiang Nasrani. Dan Nasrani. Kita lihat tiang-tiang Yahudi kados pundi. Tiang Yahudi menika setunggal pinter Bapak Ibu sekalian. Ilmunipun kathah. Ning wonten amalipun, tidak ada amalnya, sehingga muncullah kengeyelan. Biasanipun menika tiyang ingkang pinter, ning boten wonten iman, boten wonten amalipun menika dadosipun ngeyel menika. Niku tiyang Yahudi. Saat Nabi Musa alaihissalam, Nabi Musa menika rak kaumipun kaum Bani Israel nggih, meminta kepada mereka untuk menyembelih sapi nggih, sapi betina, maka disebutlah surat Al-Baqarah nggih. Lalu mereka bertanya, sapinya yang seperti apa? Nanten nika. Nah, lalu disebutkan sapinya seperti ini, ngaten nika. Warnanya seperti apa? Nanti warna barang ngaten nika Bapak Ibu sekalian. Pekerjaan untuk dipakai untuk apa ngaten nika? Lalu dijelaskan oleh Nabi Musa. Pokoknya sekali bertanya, mangke dibatasi kali Nabi Musa alaihissalam. Berarti semakin angel. Ujung-ujungipun menika piyambake mboten purun nglampahi. Ujung-ujungipun mboten purun nglampahi, menika disebut ngeyel.
Wonten ilmunipun ning mboten purun ngamal. Wonten ilmunipun mboten purun ngamal. Niku tiyang Yahudi. Nggih, tiyang Yahudi. Nah, sakniki kita pirsani tiyang ingkang tersesat. Tiyang ingkang tersesat menika biasanipun kados pundi? Kewalianipun mboten wonten ilmunipun. Mboten wonten ilmunipun ning pengen ngamal. Mboten wonten ilmunipun pengen ngamal, mesti tersesat Bapak Ibu sekalian. Nika ingkang disebut tiyang Nasrani, tiyang Nasara. Maka mereka mengatakan Thalithu Thalatha. Tuhan itu 3 jadi 1, 1 jadi 3. Niku tersesat. Wa qad kafarul ladzina qalu innallaha thalithu thalatha. Sungguh telah kafir orang yang mengatakan bahwa Tuhan itu 1 tapi 3 dan 3 adalah 1. Niku thalithu thalatha. Niku karena apa Bapak Ibu? Karena kurang ilmunipun. Orang yang tidak ada ilmunya melampah blasuk-blasuk Bapak Ibu sekalian. Cari rumahnya Pak Yugo misalkan gitu ya, dari luar kota, nggak pakai Google Map Pak. Saat ini pun nggak Google Map gitu ya. Wah, itu tanya-tanya kemana-mana, mana rumahnya gitu ya. Tidak ada ilmunya, tersesat. Gitu. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, satu orang Yahudi, perilaku orang Yahudi menika maghdub. Perilaku orang Nasrani menika dhalin. Nggih. Karena tidak punya ilmu tapi amal. Orang Yahudi itu punya ilmu tapi tidak mau beramal. Lah kita Bapak Ibu sekalian kedahipun kagungan ilmu lan kathah ngamalipun. Orang Islam harus dua-duanya. Kita menika kedah kathah ilmunipun lan kathah ngamalipun. Supaya tidak maghdub dan supaya tidak dhalin, supaya tidak dimarahi oleh Allah dan tidak tersesat. Nika harus dua-duanipun kekalihipun. Orang-orang yang masuk tol jalan yang sirat menika itu karena dia punya ilmu dan ada amalipun. Nek mboten menika tersesat Bapak Ibu sekalian. Masuk tol mawon saged tersesat Pak ya. Exit tole pundi ngoten nika tersesat saged ngoten nika. Nauzubillah min dzalik. Bapak Ibu sekalian, oleh karena itu tiang-tiang Islam menika harus punya dua. Supaya tidak dimarahi oleh Allah dan supaya tidak tersesat. Satu, harus mempunyai ilmu. Kedah Bapak Ibu sekalian, ilmu menika kedah. Caranya gimana Pak Jamal? Saya kan sudah usia gini, masa harus pakai seragam abu-abu putih? Sekolah malih mboten Bapak Ibu sekalian. Tidak harus sekolah formal nggih, wonten pengaosan, monggo mang tindaki. Ada pengajian, ada apa ngaten nika untuk mencari ilmu Bapak Ibu sekalian. Supaya apa? Supaya tidak tersesat. Nek sampun kagungan ilmu lajeng panjenengan kita sedaya ngamalaken supaya apa? Supaya tidak dimarahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngoten niku dados kuncinipun wonten kalih, ilmu lan amal. Ilmu lan amal. Illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Orang tidak akan pernah rugi kalau punya ilmu dan amal, buatan rugi. Khusrin ya, illal ladzina amanu wa amilus solihat. Tidak akan pernah rugi Bapak Ibu sekalian. Kagungan ilmu lan lajeng nglampahi. Saya tahu tahajud itu pahalanya banyak. Kok orang lampahi tahajud? Misalnya bener katen nggih. Oh ngantuk ya Pak Jamal. Misalnya pun ya. Saya tahu sholat berjamaah itu pahalanya banyak gitu ya. Maka kemudian kita lakukan. Ngaji, mencari ilmu itu pahalanya banyak dibanding dengan sholat. Itu jauh dengan mencari ilmu menikah. Kok ora teko ngaji? Ngoten nika misalnya. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Kesimpulanipun wonten teng
surat Al-Fatihah menika kita disupun kalih Gusti Allah nyuwun pitunjukipun, selalu meminta petunjuknya setiap waktu, minimal 17 kali. Untuk apa? Untuk kita supaya tidak tersesat di jalan Allah, di jalan lain. Kemudian kita tidak termasuk orang yang maghdub, orang yang dimarahi oleh Allah, dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Muslim boten mekaten. Muslim harus punya ilmu, muslim harus punya amal ingkang kathah. Insyaallah kita standar. Mugi-mugi mawon kita sedaya dados muslim ingkang kagungan ilmu ingkang kathah, amin, lan kagungan amal ugi ingkang kathah. Mangke teng surganipun Gusti Allah kita sesarengan insyaallah, amin ya rabbal alamin. Makaten Bapak Ibu sekalian kang kula hormati, kita pungkasi kanthi waosan hamdalah lan doa kafaratul majlis. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.